Bocah sik cilik kok. Itu apa? Lihat. Apa? Delak. Ya ora. Loh, kon nyepil to cah saiki kuwi. Kuwi duduk porno, Nduk. Iya itu apa makanya? Maksudnya iki kentongan. Dibawa apa tidak? Yo sing tak gawa duduke tok. Lah kentongane. Tak tinggalin. Ormas aku. Kowe iki lak nembang karo niken nembang sing apik. Nembang sing Nah, enak. nembang Iya. wis manut awakmu, manut awakmu. Karo nyekel iki lho apik wis. Dia manut lagunya apa? Manut niken. Iya, iya, niken. Biar ngobrol Itu sama tadi belakang. aja nggak apa-apa. Siap, siap. Ya apa-apa, ini tadi aja ya. Oh iya enggak apa-apa, enggak apa-apa. Yuk. Yuk. Nadane sama Nduk. Iya. Oh siap, siap. Pas harus Mas, pas. Pas, lara pas jadi pas. Untuk Bapak Mat Solar terima kasih. Mat Salim. Mat Salim. Solar iki digawe ngebong dasmu iki apa kaya. Lah catetanku kleru loh, Mas. Bapak Mat Salim terima kasih banyak. Endi Pak Mat Salim sing ndi? Pak Mat Salim kok ora ngerti, Mas. Ditanggap rene Pak Mat Salim. Pak Mat Salim lho, Mas. Endi? Pak